segede kutha-kutha liyane, desa-desa liyane, ning nyatane antusiasnya sangat luar biasa. Nah, wong lara-larai apa ya? Lara-larai apa to wujude iso ngenekake pagelaran wayang kulit bengi iki, aku bakal cerita sithik ya, Nok. Iya, Mak. Heeh, cerita kalaban para pamirsa kene ngerti kepiye to lara-larai kok Kampung Sarigunan iso nganakake wayangan. Dadi ngene. Nah, aku ki sambat nalika semono ki sambat kelawan pepundhenku. Ya kuwi uga dalang saka Nagasari, Bulu Nagasari Boyolali. Ya kuwi Pak Gondo Wartoyo. Iya terus banjur kepiye? Aku ki sambat ngene. Sragen kok ora ana wayangan. Ing atase iki ki memperingati Hari Wayang Nasional. Ning nyatane kok durung ana pagelaran wayang kulit. Nalika semono, Nduk. Aku durung entuk kabar bahwasannya tanggal 22 kuwi ana pagelaran wayang kulit ana ing Gondang Sragen. Sadurunge kuwi ya. Aku ki sambat, Pak. Aku pengen nguripke Sragen meneh. Kanthi apa ya nggelar wayang kulit ya kuwi nadyan ta Pak dhewe iki isih nom ning ya mbuh kepiye carane mbuh piye reka dayane muga-muga wayang tetep ngrembaka Allahumma amin. Aku ki sambat Pak nek pripun carane iso nggelar wayang kulit ngene carane ngene. Terus aku ditepung kelawan perwakilan dari Biro Perencanaan dan Keuangan Sekretariat Jenderal Kementerian Kebudayaan. Oh ngono. Wah, aku mau mengajukan diri dinggo pagelaran wayang iki lan ndelalah. Ndelalah kula menika tepung nglawan pepundhene Pak Jamrut, Pak Adi kuwi iki saking Boyolali. Terus adalah di ACC no. Oh di ACC. Di ACC pada tanggal 15 November. Coba bayang no. Saiki nek tanpa sabiantune kanca-kancaku tanpa gumregute para bapak-bapak lan ibu-ibu warga Sarigunan tangeh lamun bisa nggelar wayang kulit lho. Coba. Mong wektu 10 dina. 10 dina iki iso nggelar wayang kulit dan ternyata bisa sukses dan lancar. Allahumma amin. Tepuk tangan sekali lagi kagem para warga masyarakat ing Sarigunan. Dan iki jane memperingati apa Mak? Iki memperingati Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional kuwi ditetapake pada tanggal 7 November 2018. 2018. Jan pokoknya matur suwun kelawan kanca-kancaku kabeh tim Ki Gading Panjalu. Wah, dan sangat luar biasa ing ngatasi 10 dina iso nggelar wayang ya Mak. Gelar wayang komplit son. Wayang gamelan pengrawit ibu-ibu waranggana pesinden yang sangat cantik-cantik. Ayo Mak. Jan iki ya uga ana bintang tamu. Dadi awak dhewe ora dhewe. Ora dhewe Mak. Lah kok Jamyah ini wis limbukan. Mergo ngene, Nduk. Ora kok kepiye-piye mergo iki ki dalan kedua kabupaten. Jadi mengko bare rodok gasik soalnya mengko kene iki isih dinggo perjalanan nggo kerja, carane nggo lewat wong kerja. Dadi engko bare rodok gasik. Mathuk ora, Cok? Lah, angger bare rodok gasik kok. Iki. Karene kanca-kancaku pengrawit iki siji warak. Loro kok mulih dhisik wijan. Wah, senenge ora karu-karuan. Dok Limbo apa Mak? Kanggo miak spinning swasana ya. Nah, iki ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala dan Sinden Cilik Legit. Neng
tak